Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi summa jami'i wa min al-anbiya wal mursalin was sahabati wat tabi'in wa ulama al-amilin wa musannifin wa khasan jami'in sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kasih muncul di perbuatan di usus Indonesia. Allahumma amin Muhammad Rasulullah atas saya beramal dengan dan semua jenis. Allah kasih syaitan maksudnya saya atas amusi. Anak khususnya yang maafkan hati kita. Asyik bin Athaillah As-Sakandari wa usulihim wa furu'ihim lahum jami'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bi mahabbatihi واختص أرواحهم بشهود عظمته وهيأ أسرارهم لحمل آباء معرفته. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah para hadirin hadirat, muridin muridat, salikin salikat rahimakumullah jami'an. Kula panjenengan tasih pinaringan sehat wal afiyah, tasih pinaringan umur, kasih pinaringan hidayah taufik saking Allah Subhanahu wa taala, sami-sami nglajengaken istiqomah kula panjenengan ngaos kitab Al-Hikam ingkang dianggit kalian panjenenganipun Syekh bin Athaillah As-Sakandari. Ini suatu anugerah yang luar biasa, kesempatan yang luar biasa. Ini semata-mata maunah pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Mungkin terus bekal sangu mati kula panjenengan ingkang saged ngaput-ngaputi amal kula panjenengan. Amin Allahumma amin. Panjenengan halaman 37 nggih. Nah, niki hikmah berarti hikmah ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin rabbi yassir wa a'in. Hikmah ke-8 iki hikmah ke-7 pun tuntas nggih. 7, 6, 5 niku seputar mendudukkan hati ketika kita berdoa, bermunajat, posisi hati iku kedah ya nopo husnuzon kula panjenengan lan mentauhidkan Allah niku terus pundi niku bab hikmah ke 5, 6, 7. Nah saniki hikmah ke 8. Bismillahirrahmanirrahim. Idza fataha laka wijhatan minat ta'arruf fala tubali ma'aha an qalla amaluka. Ini singkat. Idza fataha Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, idza fataha tatkalane buka sinten sing buka menika Allah Subhanahu wa taala laka marang sira wijhatan ing siji arah
minat ta'aruf saking wernone ma'rifat. Fala tubali mongko ojo peduli sira ma'aha ing dalem sertane wijhah anqala amaluka sebab yento sithik amaluka apa amal sira bi fathil hazm dengan hamzah fathah anqala ai tegese artinya pun bikillatil amali. Apa ini berarti ketika Allah membuka, ketika Allah membuka untukmu wahai murid, wahai salik, wijhatan minat ta'aruf, wijhatan satu wajah, satu arah dari ta'aruf, artinya ma'rifat. Fala tubali mongko ojo peduli ma'aha ing dalam sertane dibuka ta'aruf niku wau anqala amaluka setitike amal siro. Janganlah kamu memperdulikan meskipun amaliyahmu itu masih sedikit. Terus yang sakit makrifat niki pun dimulai ten hikmah 8 ini bahwa yang murid niku yang sing karep kali Gusti Allah terus pun karep dek ini melampah niku diarani salik niku kan mesti kepinginnya kan kepingin makrifat kepingin kenal Gusti Allah. Ketika amale niku sik titik, mungkin sik peket melampah. Lagi melangkah sak jangka rong jangka tiba-tiba kok Allah futuh membuka fatahan itu. Jadi ada istilah futuh tenggene kajian-kajian tasawuf niku artinya terbukanya jalan. Tapi jalan ini pun dimaknani seperti jalan kados jalan-jalan gitu. Intinya jalan menuju Gusti Allah kan kathah. Nah, futuh niki nggih macam-macam. Sehingga bisa jadi antara wali yang satu dengan wali yang lain itu futuhnya berbeda-beda. Maka di sini disampaikan Ibnu Athaillah wijhatan, dari satu arah mungkin, dari ta'aruf supaya kenal kali Gusti Allah. Padahal sedikit melampah. Nah, niki murid salik niki ojo sampai mamang ngoten. Lah aku sik nglakoni misale amalan sik tas sik ket mlebu tarekah misalnya. Lagi saulan ternyata mengalami futuh saged makrifat salah satu galip perno makrifat. Fala tubali wis gak usah ngereken walaupun amaliyah sih titik. Karena napa tiyang sing saged makrifat niku murni karena Allah memperkenalkan dirinya kepada kita. Bukan karena hasil amaliyah kula panjenengan. Niki mulai ten mriki Ibnu Athaillah pun mendudukkan ini. Pinten-pinten tiyang sampun mlebet tarekah misalnya, pun ngelakoni amal-amal rohani, amaliyah sufiyah, ngaji tasawuf misalnya. Tapi nggih mboten futuh. Puluhan tahun. Futuh niku napa sih? Ketersingkapan terbuka. Atau mirip dengan kasyaf tapi
Futuh niki lebih kepada kebuka semua fungsi-fungsi organ rohani. Nek kasafna kan namung basiro nih ketinggalan. Kalau futuh niku terbuka semua fungsi organ rohani niku berfungsi ngoten. Sing asale niku mandek, pecah misalnya, bisa dikatakan off lah ngoten bahasan ini. Tiba-tiba on. Nah ini loh, nyala. Tiba-tiba on semua fungsi-fungsi digital kalau kados nek diibaratkan komputer. Tiba-tiba nyala semua organ rohani ini, sire melaku, rohani melaku, hati ini moro-moro meripat kolbune kebuka, sire jalan, ngeten jalan, akale cemerlang. Nah niku futuh. Nah ketika dekne futuh terus moro-moro tasik memandang amaliyae. Aku kok moro-moro misalnya nih saged maca atine wong, moro-moro iso weruh sadurunge winarah misalnya, mimpi ini bener kabeh misalnya, dadian kabeh, nek ndonga mandi kabeh, iki hati-hati maksudnya, moro-moro dekne niku meragukan, cocok iki anu paling. Apa aku iki gak pantes ta ya apa? Wong aku sik kan melampah. Ini berarti dia pada saat kondisi seperti itu akhirnya fokusnya mboten syukur datang Gusti Allah dan melanjutkan perjalanan, karena ini kan baru satu arah wijhatan, baru satu macam. Tapi dekne pun mamang akhirnya. Dan fokusnya dia memandang amaliyahnya kembali akhirnya. Nah aku lho sik perasaan sik nglakoni amaliyah sik ngene-ngene ae. Ini masih dampak dari akibat hikmah pertama. Iktimat alal amal. Dia mengira bahwa wong sing makrifat niku adalah akibat amale wis akeh. Katakanlah wis ngaji suwe, wis mondok suwe, wis melok thariqah suwe misalnya. Tidak seperti itu. Kapan pangeran iku karep, nah orang itu akan menjadi murad, tidak menjadi murid. Wong pancen wis dikarepi Gusti Allah. Nggih. Karena dia tidak menyadari bahwa tiyang saged futuh, saged makrifat iku murni niku kehendak Allah, bukan kehendak dari murid. Akhirnya mamang ngeten niki. Iklam warwasira ketahuilah anna salik ing setuhune salik tiyang sing pun melampah nik wae. Iku la buddha lahu ora kene ora keduwe murid iku fi suluki ing dalem suluki murid min kasratil a'mal. Nggih memang tiyang sing melampah ten Gusti Allah, seorang penempuh jalan spiritual itu pasti amaliyahnya ya harus banyak memang. Ngoten nggih. Wirite nggih akeh misale ngoten. Nggih poso, nggih salat-salat sunai. Kan wonten hadis qudsi, Gusti Allah niku matur sedemikian banyaknya amaliyah-amaliyah sunnah yang dilakukan oleh seorang mukmin itu, karena saking akeh amaliyah sunnah dilakoni sampai semua apa yang aku lihat menjadi penglihatannya. Ini hadis qudsi. Apa yang menjadi kehendaknya, kehendakku menjadi kehendaknya. Ini terkenal. Artosipun napa? Memang amaliyah iki saged menjadi wasilah Gusti Allah remen terus akhirnya futuh. Tapi mboten cuma niku. Ojo sampai ngandalno amal lagi-lagi di sini. Lah, tiyang sing ket melampah iki kan mesti pun menjadwal. Nggih kan? Apa melok thariqah misale. Oh berarti wis badal maktubah, wirid ngene.
Terus engko saben minggu setiap minggu setiap bulan wonten khususi, wonten ngeten-ngeten, wonten pengajian khusus dan sebagainya. Pun dirancang. Sudah terjadwal. Kasratil a'mal niku. Liyak to'a, untuk apa semua amal itu? Liyak to'a, supaya mbabati sapa murid akobatin nufus ing napa niki rumpie pira-pira nafsu, hambatan-hambatan nafsu itu ya memang tujuannya untuk ngeker wa yasala ila hadrati rabbi, lan supaya tumeka sapa salik saged usul ila hadrati rabbi ing pangkuan napa niki pengayunane pangeran, sampai pada pangkuan Allah. Fa idza syara'a mongko tatkalane tumandang sapa murid fil mujahadah, dia melakukan mujahadah, wa tallat alaihil muddah, lan suwe ing atase murid iku al muddah apa mangsa sudah puluhan tahun. Enten murid puluhan tahun melok thariqah, puluhan tahun ngaji mondok, tapi mboten saged napa-napa, mboten mengalami futuh, mboten mengalami ketersingkapan ruhani. Padahal pun bertahun-tahun. Rubbama mongko terkadang kasala, muncullah rasa males, aras-arasan sapa murid. An ba'di anwa'il ibadah, dari sebagian macam ibadah. Misalnya 10-an tahun akhirnya kapan tahajud wis kaya tahajudnya ora hasil misalnya gitu. Atau wirid-wirid tertentu wal aurati lan pira-pira wirid. Nah, allati rutibat alaihi kang den tugasake allati ing atase murid, sehingga tugas-tugasnya ndak ngelokrok apa niku ngelokrok setunggal teranten pun kesel napa wis males wisan fayasulu mengko hasil indahu ing dalem sandingi murid siddatu lahmi apa bangete prihatin siddatul hammi apa wal gham lan susah, prihatin lan susah. Karena ini wau istiwasre aku wis melok sakmene suwene yo gak patek hasil. Akhirnya minder ning awake dhewe ning hadapan Allah, jangan-jangan aku iki pancen gak dikarepi karo Gusti Allah. Ini mulai timbul rasa-rasa ngoten niku. Karena ngoten niku akhirnya nafsune membenarkan wis. Ya wis lah. Biasa-biasa wae, gak usah mempempeng ibadah ngoten. Tangi tahajud ya wis gak ya ketepaan. Wa rubbama lan terkadang tawassalu mayas-mayasi lahu marang murid nafsu apa nafsune murid. Tarka bil kulliyati, bahkan sampai nafsu itu membujuk untuk ninggal kulliyati semuanya sekabe amal niku wau ma'akauli ing dalam sertane anane murid wis gak usah kabeh wis puluhan tahun ngaji puluhan tahun aku gak ngalami apa-apa ndelok demit ayo gak iso misalnya. Ternyata ngaji tujuannya cek iso ndelok demit. Cek iso napa? Omong-omongan sampai nyiroro gitu misalnya. Ya piye? Atau nggih mboten niku lah. Misalnya tujuannya supaya iso maca masa depan. Cek iso maca atine wong, pikirane wong. Cek iso salat nang dhuwure banyu misalnya. Iso sholat tapi pas sujud nyemplung. Ternyata ini karena imajinasi itu menjadi hijab akhirnya. Qad hasala moko temen
hasil indahu ing dalam sandingi murid apa naun suwiji werna min ma'rifatillahi ta'ala ing dalam salah satu tipe makrifat kepada Allah. Fa arsyadahu mongko nutuhake ing nau jenis dari makrifat Asy-Syaikh radhiyallahu an Sa'id bin Wattai al-Asakandari ila marang setuhune ila annahu marang setuhune kelakuan iku idza fataha tatkalane buka sapa Allah lahu marang salik marang tiyang sing melampah dateng Gusti Allah wijhatan ing siji werna minat ta'aruf kang tetep saking makrifat ainauan minal makrifati jenis tasata makrifat kaan arafa kaya yen to weruh sapa salik bitorike zauq kelawan dalane zauq napa zauq niku rasa napa temriki pengincip ngincipi rasa zauq niku nek bahasa Indonesiane napa intuisi semer tambah karo ya wis enakan rasa ngoten mawon tapi rasa sanes rasa napa niki lidah nggih benten nggih rasa tenggene ati terus misalnya kalau panjenengan iki saged ngraosaken manisnya iman ya ten hadis kan ngoten niku wong nek mboten saged ngraosaken manis legine iman niku tatkalane kathah dosane misal atau ibadahe tasih dereng ikhlas mboten saged ngrasa tapi kapan tiyang niku ikhlas mboten kakean proposal terus dosane nggih mulai dikurangi terus saged ngraosaken manis iman niku setitik mawon jenenge ngincipi kan ya titik kan ngoten tapi krasa titik niku kan akhirnya ketagihan enak ya Pak. Nah itu akan mendorong orang untuk terus beramal dan semangat untuk ibadah datang Gusti Allah. Ini kata kapan tiang ini mboten krasa napa-napa nggih. Lama-lama akan nek mboten dibimbing nggih, lama-lama akan blewet. Apa sih ket yen salat wis ngene-ngene ae. Jenengan ngaji ngono-ngono iku ae. Mboten saged ngraosaken manisnya ngangos niku ngaji niku no. Kebiyen ngaji ku ya mengi ojo mangan sing haram. Kebiyen ngaji ku ya mengi apa? Menganjurkan cek sabar, syukur wis kebiyen ngono. Akhirnya ngoten nggih. Karena tidak dapat namanya rasa. Sanes rasane Mbah Marijan niku rasa. Napa niku? Kuku Bima. Rasa. Maksudnya niku rasa secara bahasa Jawa niku kan benten nggih, sanes rasa lidah mboten. Memang betul-betul dari dalam mboten. Nah niku zauq. Rasa napa anallaha taala ing setuhune Gusti Allah taala niku hadirun hadir. Nah niki. Gusti Allah niku hadir. Nate mboten ngraosaken nek Gusti Allah niku hadir. Senajano jenenge ngincipi rasa niku hanya sedikit atau mungkin lek setitik niku kan nggih dilu. Nah niki lho. Nggih titik nggih dilu niku nek ngincipi zauq niku. Yo titik yo dilu. Kan enten titik tapi suwe. Enten dilu tapi akeh. Nek zauq niku titik yo dilu. Tapi kroso sempat kroso hadirnya Allah. Misalnya suatu ketika dengan sholat kok kroso koyo diawasi tuh. Kerja mau mirsani. Niku nek kroso sithik niku manfaatnya luar biasa. Hadir tentu di ma'ahu ing dalam sertane salik. Muttaliun tur ningali manjing ala halihi ing atase tingkahe salik. Dados enten istilah hal, ahwal. Memiliki hal. Napa hal niku? Nek dimaknani ya tingkah, tapi sanes tingkah lelaku jasmani hal niku.
Hal niku tingkah maksudnya niku keadaan atau kondisi rohani sebelum kula panjenengan iki ngamal. Misalnya tiang apa nih? Contohnya sing ibaratnya sing enak. Misalnya tiang niku duwe bayangan nanti gitu. Enak be ini yo, nek aku iki nyambut gawe terus duwe akeh. Aku nek duwe akeh aku iso sedekah nanggone anak-anak ya yatim. Iki hal nih. Dereng dilampahi, nggih, tasik rasa kepingin napa niki tenderone ati niki termasuk salah satu jenis hal. Dan mesti ngarahe nggih sae, ngarahe duduk sing aku duwe aku terus iso apa? Hura-hura misalnya ngoten nggih, iso terus keliling dunia, traveling mboten gitu. Dia mengarahnya niku ten nggih, ini penghambaan juga. Ini kok misalnya kepingin duwe akeh cek iso sedekah ngopeni anak yatim. Niku salah satu jenis hal. Tapi dereng nyambut gawe, dereng usaha, dereng ana duwike, nggih. Tapi niku pun timbul. Nah, contohnya ibaratnya seperti ini. Tapi hal ini tidak hanya sebatas itu. Hal niki misalnya ternyata tiang ini napa saderenge ibadah ngoten niku. Kayak saya muncul wah. Ya nanti kali melampah lagi dijelaskan kali Ibnu Athaillah. Au arafa utawi weruh sapa salik zaukon kelawan rasa pengincipan annahu ing setuhune kelakuan iku la fa'ila illallah. Nah, moro-moro saged ngraosaken bahwa annal fa'ila sedaya sing nglakokno niki sing menjalankan alam jagat raya bahkan nglakokno napa sing kula panjenengan lampahi niku hakikate niku Allah. Aku iso lungguh nang kene iki dilungguh Gusti Allah. Aku iso ngene iku diisokno karo Gusti Allah. Aku iso melu ngaji iku krana Allah. Iki bukan sekedar cuma omong-omong, nggih, mboten cuma sekedar apa jargon, mboten cuma sekedar pidato mauidho sanes, tapi betul-betul dirasakan. Dirasakan. Masya Allah, iya. Iya kae iso nek Gusti Allah ngeten. Terus kae iso ngeten nek Gusti Allah. Nah, walaupun itu hanya sekedar, ya, sekejap. Tapi merosok, saged ngraosaken. Nah, niku contoh-contohnya ngoten niku. Bi an hasala kelawan yen to hasil lahu marang salik tajalliyal af'al. Apa tajalli niku apa nggih? Sing enak niku. Penampakan. Bahasa penampakan ini biasanya penampakan hantu soalnya. Penampakan, dados tajalli niku penampakan. Cerminan, mboten pas kata cerminan. Manifestasi tambah angel. Ya penampakan niku. Tajalli niku. Penampakan af'al, saking af'al Allah. Dados tajalli niku enten 3, tajalliyatul af'al, enten tajalliyatul asma, tajalliyatul sifat, ada tajalliyatul zat. Ini. Jadi af'al apa? Sifat, asma, af'al 3. Nah, yang terakhir nanti dari 3 ini akhirnya tajalliyatul zat. Lek wis tajalliyatul zat nggih sifat, nggih asma, nggih af'al sedaya pun dados tunggal. Tapi saderenge tajalliyatul zat niku enten 3, tajalliyatul af'al, ada tajalliyatul asma, ada tajalliyatul sifat. Napa niku wis karo pokoke ngaji sik nggih. Nek mboten ngerti gak usah di ngerti-ngerti no, mboten usah. Saestu nggih.
Saestu ngaos rohani niku pun mboten usah dipaksa. Niki sanes ngaos logika. Sketchen nggih ngeten niki mbon. Mangke panjenengan ngaos malih napa jenengan ada forum-forum tertentu, jenengan moro-moro mangke kebuka. Oh, maksudnya begini ngeten. Mangke diparing pirsa kali ya. Sing penting tetap husnudzon. Husnudzon napa? Bahwa yang diterangkan oleh para aulia ilah, para ulama salafus sholihin wa ibadillahi sholihin niku hak, niku kita yakin suatu saat mesti dibuka. Tajalli niku ngoten, penampakan dari af'alnya Allah, perbuatan Allah, atau penampakan dari sifat moho rahmane Allah, moho agungé Allah, moro-moro tampak. Jenengan moro-moro saged ngraosaken niku. Alladzi kang utawi alladzi huwa awwalul tajalliyah. Tajalliyah alfa itu adalah awal dari tajalliyah yang hakiki. Indahum ing dalem mungguhe para ulama. Semuanya mengalami itu, para ulama salafus sholih, para aulia mengalami itu tajalliyatul af'al dulu. Ini kok Gusti Allah kaya hadir. Kabeh iki koyo nunjuk, nek Gusti Allah ka iso. Niki pun saged ngraosaken. Fala yubali mongko ora peduli sapa salik khina idzin ing dalem nalikane hasil bikillatil amal sebab sedikit amal. Kalau betul-betul sudah sampai di situ, meskipun dia ini menyadari bahwa amalnya masih sedikit, karanten saged ngraosaken rasa zauq niku pun enten, dia tidak akan mempedulikan. Li annal qasda karena setuhune kang disejo yang dituju minal amali dari sedaya amaliyah ibadah ritual kula panjenengan wirid salat ngaji maos Quran sedaya amal itu tujuannya adalah al-qurbu cekne paharep min hadrati rabbis saking pangkuane Allah wa fathulan utawi kebukae futuhe tilkal wijhati mengkono-mengkono arah iku dalilun nduduhake ala dalika ing atase mengkono-mengkono korbu wa alalan ing atase annahu setuhune salik iku mu'tanan iku dadi napa mu'tanan perhatiake diperhatikan bi sapa salik wa annahu lan setuhune salik iku saisiru bakal jadi sapa salik min ahli wudhi saking wong kang ahli demen orang yang cinta. Misalnya enten contohnya nggih Sunan Kalijaga mantun dadi begal tobat terus jadi wali. Pirang-pirang apa riwayat kata semoten niku. Tiyange sik kait melampah istilahnya ngoten nggih. Asik melampah bener niku sik kait, tapi terus langsung foto ternyata. Nyalip napa niki? Wali-wali liyane. Apakah mungkin? Ini sangat mungkin. Jadi sangat mungkin itu terjadi. Enten malih nggih kados seperti Bisir Al-Hafi iku nggih masyaallah niki wali seorang wali besar. Tiyang niku masyaallah mendem mabuk niku jago mabuk. Kanca-kancane wis mondem kabeh kena napa niku cungkrik. Dene niku sik tahes ngono. Sampai kancane wis teler kabeh dene niku sik tahes. Dan gak bakal berhenti ngombe sak durunge sampai teler. Ade entek pirang botol niku, sewengi niku. Masyaallah.
Dekne niku nggih jenenge cek cilik niku nggih tau ngaji ngoten nggih. Kan kathah ya tiyang sing ngoten-ngoten niku biyene ya tau ngaji lah nanti PK ya tau ngaji ngoten. Terus karena bosen dadi wong apik. Masa enten ngoten niku nggih. Bosen dadi wong apik akhirnya beluna nanti gak karu-karuan tambahan. Bosen tadi ustad tadi preman. Meremani akhirnya. Ya, enten kata yang siene mondok niku terus sak wis tau nang pondok tahajudan wis males tahajud saiki. Nah, Bishr Al-Hafi niki akhirnya tobat niku. Awalnya dia minum nggih teng ngene warung niku. Teng ngene kafe jaman biyen. Nemu tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Suwek ini, kertas suwek. Diwaca Bismillahirrahmanirrahim. Iki lak bismillah. Kali mendem niku. Lajeng iki kok napa niki berserakan ngene. Kene sih iki lak panggonane wong mendem, panggonane wong nakal. Iki kalimat suci, ngoten. Iki kalimat Gusti Allah. Kok iso nang kene lak yo keincak-incak wong. Akhirnya kali piyambak niku di asto, di beto mantu di salap ten ngene lemari ini. Cek jenenge iki kalimat Allah. Iku kudu didhuwurno dimulyakno. Mosok nang gone-gone mendem-mendem ngono. Akhirnya di salap niku piyambak kepikiran, nah iki mosok yo pantes aku iki mendem-mendem nyekel barang ngono. Ya wis aku lak mambu napa? Mambu arak. Akhirnya tangane mau mambu arak mendet napa niki? Minyak wangi. Kertasnya niku di minyak wangi. Iki kalimat suci, kalimat luhur. Bismillah iki. Kudu dimulyakno. Ditetesi minyak wangi. Wangi, wis wangi diambu. Sak bendina nek keliwat niku ngliwati lemari niku kan mambu wangi. Kena napa aroma. Diambu malih. Akhirnya suatu hari mabuk meneh bendina penggaweane mabuk Bishr Al-Hafi. Enten setunggalipun wali dikengken marani Bishr niku. Diimpeni saking ilham saking mimpi kengken nemoni Bishr. Waduh, sopo mboten tepang ten daerah mriki ten ngimpine ngoten didoleki ya. Dipatosi tanglet ten ngene penduduk desa niku. Tepang naminipun Bishr. Bishr sinten nggih? Ya enten sing muni Al-Hafi Al-Harits. Oh lek niku lho napa Syekh panjenengan kok pados pemabuk niku ngoten. Kaget. Tukang mabuk. Nggih niku tukang mabuk niku Syekh. Lho nggih ta nggih griyane pun di tempat tapi jarang lek ini teng omah. Biasane jagongan kali kanca-kancane mriku mabuk-mabukan teng kafe, teng warung. Mungkin pun ten pundi biasane mriku. Ditutukno tanggel malih ten tiyang. Boten semerap kan. Syekh disopoi wong niki ulama wali gedhe. Nggih Syekh badhe ten pundi? Pados iki tiyang namine Bishr. Lho, iku tukang mabuk lah napa jenengan perlu napa Syekh? Mboten sang pokoke ten pundi lah ngoten. Nggih niki mereka lurus Bu. Akhirnya temenan ya, singkat cerita niku ten gene semacam kafe niku mlebet waduh mendem kabeh. Oh, kalau langsung sadar ngoten sampai melindur-melindur. Assalamualaikum. Bukan nasi jawab. Ngoten. Pundi sing namine Bishr? Kula napa? Oh nggih. Nah, ngapunten asma kula niki Syekh Fulan sering ngoten. Begitu krungu jenenge, lho. Napa Syekh? Panjenengane tiyang alim kok mlebet mriki Syekh? Mendem pisan nah. Enggak aku tapi nyampe no pesen nih Gusti Allah. Langsung Bishr niki langsung mendem kondisi mendem niku langsung apa?
napa istilahnya jekekal langsung melek. Masya Allah, enten berita napa sih? Enten berita langsung keweden. Langsung dek niku nunduk berlutut nang ngarepe Syekh niku. Wonten berita napa sih? Napa Gusti Allah badhe nyiksa kula? Badhe napa niki mengazab kula? Wonten napa sih kula badhe dihukum napa niki? Pun ngoten nih, baru kepir ngoten. Enggak. Aku iki ngimpi wis oleh 3 dina, kengken marani sampean. Gusti Allah niku nyampekno pesen ten ngene sampean. Sampekno nang Bisir, krana Bisir niku wis mulyakno jenengku. Sudah mengharumkan namaku, mongko aku bakal mengharumkan namanya. Bakal tak mulyakno iki. Wis ngoten kok. Langsung nopo niki botol dipecahi kabeh nangis. Masya Allah. Padahal kula niku saya mek namung mulyakno Gusti Allah ning namung kertas niku. Sing dieling-eling kertas niku tok. Jalaran ngoten tok niku saged wali niku diimpeni oleh ilham saking Allah, dekne bakal dimulyak. Nah niki nek mung tiyang niku pun dikarepi kali Gusti Allah. Maka seketika itu dia taubat. Nah, terus kata siapa hidayah niku harus melalui istighfar, harus melalui amalia sekian, ternyata tidak harus. Sedaya niku nek pangeran pun karep mboten enten sing ya akan disiapkan oleh Allah. Kados tiyang futuh niku. Asale gak iso apa-apa. Tapi begitu dekne futuh karena fungsi semuanya ini terbuka on. Bahkan dia awalnya nggak punya ilmu, nggak ada ilmu. Tiang ini boten semerap dadi semerap. Boten saged ngeten dadi iso. Nah ini gini. Karena perangkatnya justru Allah yang menyiapkan, bukan si hamba ini yang mempersiapkan. Nek hamba sing mempersiapkan ini piro iso nyiapno? Berapa lama? Butuh proses sing yo apa? Ini satu contoh. Niku akhirnya Syekh Bisir ini jadi seorang wali besar. Pun diwongi kantor gede iki. Pun isyarat. Wa annahu yasiru min ahli wuddi. Ya, jadi orang yang ahli demen datang Allah. Dia akan orang yang cinta betul. Waqat takunu lan terkadang ono apa kilatul amal sedikit amal bisa babi marodin iku kelawan sebab menjadi sebab ya, menjadi sabab sedikit amal iku menjadi sebab marodin apa niki penyakit wa ya'uku kang ngalangi apa marot penyakit iku ing murid anu saking amal. Tapi ya bisa juga niku sedikit amal ini menjadi sebab orang untuk usul, tapi juga bisa justru menjadi penghalang, menjadi penyakit. Faidah hasolam mengkotat kalane hasil indahu ing dalam sandingi murid naupun ing suwiji werna minal ma'rifati saking ma'rifat bi an a'rafa kelawan yen to weruh sapa salik arafa ing anna setuhune nuzulal marad temurune penyakit menawa ing salik iku khairun minas sihah adalah lebih baik daripada sehat lima fihi krono barang kang tetep ing dalam marad minta rokkihi bayane ningkatake salik. Jadi kilatul amal kalau dianggap penyakit nggih penyakit memang. Tapi kan wonten justru penyakit itu lebih baik daripada sehat. Ya, kalau panjenengan ini kan kadang-kadang lek sehat niku lak malah sembrono ta. Kapan kalau panjenengan sehat ini kan malah sombong. Malah delurung.
malah lali kali Gusti Allah. Tapi kapan diwai loro langsung eling. Langsung napa? Taubat misalnya ngoten. Ketika diwai loro, terus divonis kali dokter stadium sekian. Langsung tobat, langsung sregep nang masjid. Nah niku hakikate sae sehat apa sae loro. Nah sami amal yang sedikit ya tergantung menyikapinya. Amal sing sedidik niku kapan disikapi dengan pas, dengan bener, nggih dados kekuatan saged musul dhateng Allah. Tapi kapan niku dianggap nggih niku wau dianggap sebagai penghalang ya jadi penghalang. Wa annallaha yaf'alu setuhune Allah niku iku yaf'alu nindakake sapa Allah bihi kelawan salik mayuridu ing barang kang ngersakake sapa Allah. Fala yubali mongko ora peduli sapa salik fina idin ing dalem nalikane temurun bigilati sebab sedhik amal. Bigilatil amal sebab tidike amal. Karena kalau orang itu sudah tahu bahwa itu adalah af'alnya Allah. Wis iki pancene makrifat aku iso diparingi futuh iki yo ya pancen kersane Allah. Titik amalku iki gak menjamin napa-napa. Nah niki mangke ten hikmah berikutnya tasik nyambung dengan hikmah ke-8 ini menerangkan bahwa makrifat itu semata-mata murni kehendak Allah. Pure murni. Atosipun tidak hanya makrifat, sedaya napa sing diparingaken peparing niku, anugerah niku kersanane Allah. Mboten krana ngeten, mboten. Kenapa? Allah niku mboten pernah tidak akan pernah Allah itu jadi akibat. Allah selalu jadi sebab. Sang musabbibul asbab. Sebab dari segala sebab niku Allah. Mboten enten Gusti Allah maringi aku sugih sebab aku sregep kerja mboten. Nek Gusti Allah ngersakake panjenengan sugih, mesti panjenengan iku bakal disregepno kali Gusti Allah. Iki cara pandang kaum sufi. Nek Gusti Allah kersa kula panjenengan mlebu swarga, mesti dikersakno sregep ibadah. Bukan karena ibadahnya terus Gusti Allah terus arek iki sregep ibadah ya tak lebono swarga. Mboten. Ya memang rada angel nggih. Niki awale sing kula panjenengan tiyang awam niki menganggap Allah itu akibat. Akibat aku ndonga aku dikei. Nah, nek ngaji tasawuf diwalik. Aku iso dikei ngene sebab Allah pancen kaping ngekei. Sebab aku tobat, aku disepuro. Niku pandangan awam. Tapi nek tiyang sufi justru krana Gusti Allah niki nyiapno pangapura. Tiyang niku tobat. Kados niku bisir nggih. Sebab Gusti Allah niki pun nyiapno munan. Awakmu bakal tak luhurno, jenengmu bakal tak harumno, dikei berita akhirnya tobat. Asline ngoten asline. Cuma kadang-kadang mboten krasa yang awam iki dianggepe krana amale, krana tobaté Gusti Allah iku akibat. Padahal Allah adalah sebab dari segala sebab. Ini pelan-pelan nggih, pelan-pelan. Wallahu a'lam bishawab. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi
Ya wasi'al karam subhanallahi wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.